kencong pekencong waru pak pong kali jute sapa sing gawe titah ulun Pujanggara Ranggalawe Jugara nggon kita mempen semek ulun Bathara Kaneka putra kang prapta bakti kula katur rama ulun Kaneka iya ulun tampa mung wae hastuti ulun kita tampanana sinarung puja bakti handayani Ranggalawe namung kemawon iya ulun titah ulun Ranggalawe kepiye andika tedhak ing Madyapada mrepeki angin kawula muhung mahasil asam anampi dawuh iya titah ulun Ranggalawe nggon kita meminta marang Sing Jawata nganti ndadekake kawah candra dimuka kinebur-kebur Kahyangan Suralaya horeg banjur sedya kita apa coba jeneng kita matur ngersa ulun Majapahit kinepung wakul binaya mangap umbaran minak jinggo merong kampuh gajah gelar bondan tanpa rat abdi nandalem Ranggalawe titah Madyapada kinalungan ronce kasenopaten ingkang swados magut yuda ngadani pupuh iya oh mugia pikanto ing kamenangan Ranggalawe jeneng kita bakal entuk kamenangan bisa nentremaken negara Majapahit nanging ana syarat-syaratane menapa ya lamun jeneng kita wis bisa nentremake negara Majapahit jeneng kita bakal sinendal mayang dadi jangkeping para dewa ing kahyangan Salendra Bawang ambo mangertos namung menapa boten medal kangge hangarumaken asma kula ing Majapahit karana Wurubisma piyambakipun sampun damel guguripun wedrah ing Majapahit titah ulun Pujanggara Ranggalawe jeneng kita ulun wane wektu nganti bisa mbingkas sukertaning praja Majapahit yen wis rampung jeneng kita ulun enteni ana ing kahyangan Salendra Bawang Angesti poto sabda Kang Mas Ranggalawe. Menapa Kang Mas? Semunipun panjenengan menika sedhi. Lan saya kembang-kembang was. Wonten kahanan menapa Kang Mas? ing sangatik pun kakang kawini suda kinarya senopati kang kudu magut yudha ngadani pupuh ing rana Mandala yudha ngadepi minak Singgombar Jenengan pinangka senopati
pati mojo pati ingkang sami gugur ngadepi Wuruk Bisma Minakjinggo. Sindoro Rejo gugur wonten ing palagan perang ketandingan kalian Wuruk Bisma Minakjinggo. Minak kuncar kumuncat di saking palagan ugi tanding kalian Wuruk Bisma Minakjinggo. Kadahipun para sinopati ingkang sami gugur kenging napa sakmenika panjenenganipun Kang Ing palagan perang hukume paten pilaten menang lan ngasorake yen Sindura gugur pinakun caruncat apa Ronggolawe kudu pepes kudu wedi ngadepi senajan numbaran minom wong ing Jawata merga nanging kula aturipun menawi sakmenika dinten taliwangke Kang Mas. Saya males saya menika hanya rengi kalian pangipen kula. ati cara sumpah prasetya Narendra Cakrawaning Jagat ring Tektawel Wadika Mantriwira Matangwam Atya Bakti Apraf Sajarwo Pasam Ditsaha Kinong Patikina Ayaken Uso Wilanganing Sabtu nalika Singasari lumengser ing Majapahit nalika aku disumpah kula ngadheping Gapura Welwatekta ning kenapa kudu tak lulake perkara impenmu kuwi ngimpi apa ngerti Kula boten lali kalian sedaya sumpah panjenengan minangka prajurit wonten ing Majapahit Kang Mas. Menawi panjenengan kepengin pirsa pangipen kula Kang Mas. Wonten salebetipun pangipen kula. Mari kula maca sesekarang aku panjenengan. Tanda wonten pasing kagak ageng sanget dikenyot kalian sekar kula wau. Kula jeleh-jeleh panjenengan rawuh wonten Taman Sari. Lajeng panjenengan pucung kantenipun gagak kula wau. Gagak kula wau saya dawuh saya tembih Kang Mas. Saya dawuh saya tembih kantos gagak kula wau ical. Nanging Kang Mas Ronggolawe. Icalipun gagak kula wau. Nyargi kalian icalipun panjenengan Kang Mas Ronggolawe. Icalipun panjenengan ateges panjenengan badhe nilarangan kula lan kula warga. Pangipen kula badhe anumusi panjenengan badhe nilarangan kula selambipun. impenmu ora salah impenmu ora keliru sebab nalika aku maneka muja ing panti pangruwat Rasta ana tedhaing Sang Bathara Kaneka putra yang naruh paring sabda ing babagan Ronggolawe lan Majapahit kaweca sabdaning Hyang Pukulun Kaneka Ronggolawe jeneng kita ingsun keparengake ngatani bubuh ngadepi kalawan Wuruk Bisma Minakjingga kang minangka ing Jawata nanging lawe ing palagan perang pupuh piyata ing kono barengi kalawan
pecah deh nyawamu, Lawe. Kula bangsa lebetipun manah panjenengan lali kalih putra panjenengan lan kulawarga dening Tuhan. Monggo panjenengan bersani kundaran kalian sekati Kang Mas. Sekati lan buntaran duwe cerita dhewe jroning urip. Sekati lan buntaran bakal nyandung perkara nalika ngadepi wong tuwa. Kena ngapa kowe ra yakin marang uriping Sekati lan buntaran? Kowe sing tak pasrah mesem tetekno ati senajan batinmu nangis nanging umiring dongamu hamayungi urip wong sobate aku ngersake sowan kula ingkang sowan sangat baik. Adipati Ranggalawe kinalungan runce kasenopaten ing Majapahit kang supaya ngadepi Minak Jingga ing sangat iki mireng kampuh gajah gelar mundan tanporat mangkate Ranggalawe saka ing Tuban ing palagan perang kanthi teh Joli Jempono sarta pinayungan bentuah Tuban song-song payung tunggulna budaling song-song payung tunggulna pisowal lamun ana seratine kang sok karana aku Senopati hangangkat marang sira wong Sopati kinarya prajurit lan dawuhe Senopati tumrap prajurit, prajurit, nggih. Bedolan song-song Kiai Tunggulnaga. Ono Sang Adipati Ranggalawe. Monggo panjenengan matek dadi Senopati wonten ing Majapahit. Jalaran handika minangka Adipati inggih minangka Senopati wonten ing Raja Majapahit mbok pilih handika badhe ngadani pupuh madeg dados Senopati kenging menapa kedah song-song Tunggulnaga ingkang kajati menawi panjenengan kaliyan sang Adipati yen to song-song Kiai Tunggulnaga kajabel saking pelangkan pusaka ateges Tuban badhe brubuhan ora akan brubuh sabate karpe dasar apa yen Tuban bakal lamun Ranggalawe sing gerurip wong Sopate turut para nimpuna para sarjana-sarjananing budi wonten ing Tuban Sang Adipati Ranggalawe bentuah song-song Tunggulnaga boten kenging kajabel saking pelangkan pusaka taksih kathah pusaka-pusaka ingkang ampuh wonten ing Kadipaten Tuban menawi panjenengan badhe matek dados Senopati Majapahit mang asta gada mantuk aku pandang pengayomani Tuban lan aku ora menang diperintah
Salendra ing Tuban. Iki tanggung jawabe Ranggalawe. Mula sabdaning Senopati marang prajurit. Prajurit. Badolan sang kiai tunggal naga. Angkat akan jauh. Wingarak long mahkota Kasenopati supaya mangkat kuwinah yoning kaberkaning urip. Aku ngerti, wong Sobaten. Niatmu ngendoni Ranggalawe. Yen pancen kowe yakin lan percaya. Kekuatan kuwi timbul saka atimu. Jalaran kowe mangu. Wong Sobaten. Percaya marang Pati Pesti lan Putra. Ojo tok balang rasa kang nyedhih ati. Nanging balangan tekad senajan aku kudu temumpang dadi wangke. Badolan Kiai Songsong tulung akan jauh. Pancen abot ninggal ndika yen ati wis kadung tresno becik mertara kawangayu pun kakang pamit Lastro. Rikala sang Adipati Ranggalawe kaangkat minangka prajurit wonten ing Majapahit. Sumpahing prajurit Majapahit Satya Prabu Hanyaken mungsuh
Giniung Krati Jinalan Kansa Tresna kedah saged nyinggeraken mengsah ingkang badhe njungkeng kawibawan wonten ing Majapahit. Sinarengan wangsa pati kedah dados pengapit kanan lan kirengipun Sang Adipati Ronggolawe. Panjenengan ampun netesaken lho kusumaning Ayu Mertaraga. Namung kewamon kula badhe titip peling kalih panjenengan kusumaning Ayu. Titip apa Samadi? Wonten ing dalem Kasenopaten Tuban wonten salah sawijining wanita ingkang nembe ndar dene sepuh. Inggih menika bojo kula. Kula ngertos yen to sak manggenipun kula dalah Sang Adipati Ronggolawe makut yuta ngadani pupuh badhe gugur wonten ing Rana Mandalayuda. Mila yen tapa nang jabang ingkang dipun kandhut bojo kula sak manggenipun lair wujud jaluk mangparingi asma menapa kemawon monggo kersa panjenengan kusumaning Ayu nanging yen tapa nang jabang wujud pawestri mangparingi asma Sri Huning nyuwun pamit. Aku titip keselamatan ingkang Mas Ronggolawe. Sekati nggih. Apa? Kok sliramu kedak lawan Kanjeng Ibu? Iki ning sanggaring pamujan. Ana apa Sekati? Ngantos Sekati sowan wonten mriki, jalaran Sekati menika sampun kapang sangat kalian Kanjeng Rama lho Ibu. Kapang kelawan Romo. Nggih. Nggih Sekati. Nanging Ibu, panjenengan kok piyambakan Rama wonten pundi Cik Ibu? Romo lagi wae tindak swarana ngersane Jwita Ratu ring Majapahit, Den. Kanjeng Ibu Goro. Bisa smirang kondo yen Ibu Goro. Cetha menika panjenengan Goro Kanjeng Ibu. Ibu Goro perkara apa kir benaran? Kantos kula ngendika kados ngaten. Kula mangertos piyambak menawi Kanjeng Rama boten nindakake kewajiban wonten ing Majapahit malah kapara. Kanjeng Rama dados senopati mengsah kelawan Wuru Bisma Minajingga. Kira mengerti perkara iki, Ngen. Kula mangertosi. Kenging menapa panjenengan Goro? Kenging menapa Ibu? Ibu ora kepengin sliramu mangerteni bab perkara iki ya. Nanging kula ngertos. Ibu, Sekati. Kenging menapa jenengan boten nyandhik Kanjeng Rama Ibu? Surah kurang-kurang nyadek lawan Rama. Menapa Ibu boten tresna kalian Kanjeng Rama? Tresno marang Ibu. Rama Sekati. Menika boten tresna kalian Rama. Ibu tresno Kenging menapa panjenengan boten gondheli Rama, Ibu? iki kewajiban, Ger. Biasa takut dewana kaya ngomong Rama. Menawi wonten napa-napa ning Kanjeng Rama, sinten ingkang kelangan Kanjeng Ibu? Yai Sekati, derekno karo aku. Sumusul Kanjeng Rama Yai. Ayo Yai.
panjenengan dalah kula badhe nempuh bebaya Bunging cerita kang dumeling ing sak jroning kuping prastawa kang ginanto lamun aku bakal nemahi sira wong sobate kabeh wis dadi niataning rong kolawe payung ana song-song kulaga aksa adipati wonten peksi gagak sang adipati peksi gagak menika pralampita alam yen to sak manggenipun wonten ing rananing Mandalayuda badhe wonten pangorbanan menika pralampita mbok bilih panjenengan dalah kula sang adipati ing sak manggenipun badhe pralaya Sawati mangkatmu lan mangkat sinangonan kapitayan lamun ora urip ateges mati mangkatmu lan mangkat yakin bakal menang lamun kodrat pepayung manangah nanging wong sawate sang adipati Rombongan mangkatmu lan mangkat kowe palagan menang yen kodrat mati kandaku pinungko puspaning bangsa
Sliramu Senopati Blambangan, Ronggolawe Senopati Mojopahit. Hanulodo tembungmu kang supaya ngrigenake. Nanging kabeh kuwi mau semu jalaran. Sindura guguring palagan perang. Menak kuncar-nguncati saka ing palagan. Kowe gelo tinampi dening Jwita Ratu Kencana Satemah. Menak jingga urubismu merong kampuh gajah gelar mundan tanpa ratu. Apa kuwi bener umbar? Yo, paman kepunyaan kula paman Ronggolawe. Menak jingga ya. Dumadosipun perang Blambangan lan Mojopahit Iman. Mriku sanes kula ingkang nganjalan Iman. Estunipun ingkang lepat menika Sang Prabu Bromatunjung Suwati. Tansah cidra ing daya salah tunggalipun ratu yen pangandikan esuk dile sore tempe. Boten kenging dipun ugemi dhateng para kawula. Yo paman Ronggolawe. Dasare apa? Cobi kula aturi ngenget Iman. Nalika ing kraton Mojopahit geger dituwuhaken dening Kebu Martrewet. Marcuwet lurae. Iya, nyun bener Kebu Martrewet. Nggih, Marcuwet. Mongko sedaya Punggawa Praja Mojopahit boten wonten ingkang saged alit mendarat agungipun medal. Rikala semanten Sang Prabu Bromatunjung ngawontenaken giri sayembara dhateng sinten kemawon kawula ing tlatah Mojopahit boten mawas ingkang saged alit mendarat agungipun medal Kebu Martrewet. Menika badhe dipun ganjaran wonten kalih setunggal bumi ngrati. Ingkang angka kalih badhe kadhapaken kaliyan putranipun ingkang sesilih Subasuci nggih Penana. Kencana wungu lurae. Nyung ayun. Ingkang mongko nggih Mas. Nalika semanten namung kula ingkang saged mejahi Kebu Martrewet. Kula taksih nami Joko Umbaran. Ya, kawujudan kula taksih bagus. Ngantos kula taturujah rajeh ingkang kados ngaten. Awet kenging sunatipun Kebu Martrewet. Yo, wis manten sareng Kebu Martrewet sampun pejah. Negari Mojopahit sampun kencar-kencar pindha kencana rup. Ewa semanten ganjaran kula boten siyos kadhawuhaken kaliyan Subasuci nggih Penana. Kula namung kajumenengaken Naradipa utawi Adipati Lunggangan. Cobi kados ngaten kala wau man. Umpami panjenengan dados kula kados pundi man Ronggolawe. Wedangetno. Watu kang den pacekake lemah kae mujudake wates. Tan prabeda kalan pustaka angger unggering negara sing momot sakabehing pranatan lan paugeran. Sabdane Bromatunjung kaweca ing ucap ora ing delancang. Jalaran yen kowe percaya mobah musing kahanan beda kalawan kahanan lawas lan anyar. Bromatunjung murut ing kasejan jati. Ratune Jwita Ratu Kencana Subasita
tinggal. Saumpama Soba Siti Kencana Wungu nampik tresnamu iku ora salah. Jalaran pati pesti lan jodoh kagunganing Yang Widiwasa. Ning yen kowe isih nganggo gegebengan percaya marang ucaping Brawatunjuk, ateges kowe ora duweni kapitayan marang kodrat kang wis diwitake dening Yang Widiwasa. Mula paman dawuh marang kowe, bukan lembaraning uripmu anyar bali ana ing Kadipaten Blambangan. Tresna karo wanita sapa wae takokno paman siaga ndodhok lawangi nang Jambe Suru. Matur nuwun sanget Kiman. Ya. Paman Ronggolu. Ya, Ini panjenengan kersa ngemutaken dhateng kula Kiman. ya. Namung kemawon Nanging apa, Mbak? dados sumpah prastya kula Mas. Ya, Kalamun kula boten saged gesang sesarengan kalian Dyah Ayu Suba Siti Senana. ya. Kula tengaken pukut jagat kula Torewangi magut yudha ngatane mubuh. yung kados Torewangi kowe nyingkirake keluarga-keluargamu. ngaten iki Lamun ora pikantuk Swita Ratu Kencana Wungu kowe mati. yung Kepengin mati. Kedahipun wani.
Mah kutha keprabon wonten ing Tuban dados watu sangat dewa. Besok yen ana rejaning jaman papan kene katlao watu kuluk wong semade Cina Kanjeng Rama ibu. Jawuh kula lurae. Iki cilaka banget. Cilaka pripun? Aman renggo luwih. Duka yayak. Nggih, kula ngertos. Durung rampung. Maran. Ayo, aja mlayu adep ana mawon. Sing atas-atas. Pusaka panjenengan dalah sumping panjenengan kalah batal. Kris rangkane dawah pundutan sumbengku. Sumping dados watu sangat rangkaning pusaka dadi watu. Papan kono katelah pandan sumbing, kene katelah watu rongkong. Romo ibu, belum. Menika kemawon Kanjeng Romo. Monggo satunggal sampun dawuh Kanjeng Ibu. Kula ngantos gos-gosan lurae. Ampun Kang. Jenengan niku ngajak playon terus. Cilaka pripun? Panjange Pak. Nggih, Pinjaning banteng menaton. lajeng panjenengan ajri. Apa? Kaya-kaya aku ora bisa bakal menang. Wah. Kaya Pripun? Paman ronggo luwe gone mangsa tudung lah kawanan. Nggih. Iki diayomi dening sok-sok unggul nopo. Pituah ing Kadipaten Tuban. Laras. Mula angel yen to paman ronggo lawe kalahake. Perkawis niku panjenengan ampun alit ing penggalih lho.
Kayogane aku arep pasrah jiwa raga. Tapi kula aturi emot. Oh, setunggal kok setunggal gitu. Agemanipun Ranggalawe menika sampun jawahing Bantala lho. Engga mongko. Agemanipun Ranggalawe niku ugi kalebu pusaka. Kaya Gitu. Namung kantos setunggal. Sang-sang tunggul naga. yo ngene. Kula ibarate ke macan niku macan sampun nonton lho nggih. Lho. Ibarat macan macan sing Nggih, serta maneh panjenengan ugi nggadahi pusaka ingkang ampuh. kudu wis Sanes lah napa? Pusaka kan aran panah Naracabala. panah Naruto Nggih, peparinge Adipati Tirnate. Oh, kakang jarumu leres. mongko panah Naruto bolo kae Nggih. nyenyep siji yen dilepaske saka gantimu iki bisa dadi sewu yo Emot. yo Nggih, bangun kuatir. rayune kok kowe ngelingake aku Jayan jegere jingare. yo yen ngono cuman enggal pundut yo Wis tak kerjamu. Monggo. yo dayun Nggih. panah Naruto bolo panah obor yo Sang-sang tunggul naga bakal ndak lepasi panah Naruto bolo Kata-kata. hati-hati loh awas Tambanono tatu main panting soto wongso Sang Senopati Ranggalawe Kula prajurit Majapahit aku Senopati Majapahit aku Senopati Majapahit kau bali o wongso mati bali o wongso gugur wonten ing Rana Mandala Yudha minangka rabu ing negara menika kewajibane bangsa Majapahit. Bangsa Majapahit. Jauh kula lurae. Kita nggih. Boten namung cekap menika lho, nggih. Abdinipun Ranggalawe wangsa pati menika menawa nyenyep lho. Nggih, dilepas matek nika. Kersanipun. Nggih. Mula aku kesel yo. Aku jaluk sabianku. Aku podo wongso pati yo.
ngandel kok. Sing ati-ati. Jinggo. Ayo Nggih. pinggir. Kenapa? Mungsuhku kowe nanging murukes minat jingga. Senajan to aku tatu panahmu. Nanging sedurunge wangsa pati mati bakal mateni minat jingga. Ora usah karo bendara menak jingga. Dayun iki lho, Dayun. Dayun. Sebab sang adipati Ranggalawe kula nyuwun pangapunten perintah kowe bali wong samate kula mboten saged nderekaken panjenengan matur boten mati boten mati boten mati. Jauh kula lurae. Matur nuwun banget. Ini wong mati ya paman. Wis nglakon kok. Mun dados tanggung jawab kula niku. Iki wong kan paman kok. Nggih. Keparat kurang top. Kek kendal warga. Ayo yen nyoto
katingkes dening Paman Rangga luwe Yun. Pripun? Iki mau aku go nyumuruti Napa? peranganing para widodari ya Yun. Sing padha ngubengi aku lan Paman Rangga luwing papan. Nggih niku ayu-ayu kok, ayu-ayu. Paman Rangga luwe Mas. Paman Rangga luwe Mas. Panjenengan sampun cendho nggih Mas. Paman pepunden kula nggih Mas. Sampun ngantos panjenengan niraraken dhateng kula rumasi pilih kula wetah kula panjenengan. Diudan Jamu kula ludahe. jebul Paman Rangga luwe wis pemekane sing. Kok menawa kabeh kasendal macan sokane lawan jamu. Nika laras. Nanging Jayun Pripun? kae pusaka kudu sikuning. Nggih. Isih ana astaning Paman Rangga luwe. Pripun pundhut? Coba dijupukke ya. Nggih, nggih, nggih. Piye Yun? Mboten saged. Aduh. Kowe iki kepiye to? Baleni meneh Yun. Mboten saged. Aduh. Yun ngene Yun. Pripun to? Wonten watu. Sing bodho iki kowe Yun. Bodho pripun? Harpa dikaya apa Paman Rangga luwe kuwi salah sawijining kepiyen. Nggih. Yen kowe bakal mundhut godho sikuning. Kowe ya kudu sungkem luwe dhisik ana pepadaning Paman Rangga. Ngajeng wau jenengan mboten sanjang kok. Nggih, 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 nggih. Ngapunten nggih. kaya ngono to Yun. Oh, pripun iki? Coba sawang. Nggih, napa? Ono gunane Paman Rangga luwe. Kae katon kahyo keng mantel. Kahyo keng mencana. Warna putihne kok. Yo nggih. Wala mripate kula bler. Kae waktu ning kejaton. Niku. Yo nggih. Oh, nggih, nggih, nggih. Mulai kene bakal sampun menake. Diwolan kali Paman Rangga. Nggih, monggo. Rono. Kae kahyo keng mantel bakal Nggih. Kayun. Dawuh. Ojo nganti ngawis para kula warga ing Kadipaten Tuban padha ngerti Rayogine yen pripun? sedane Paman Rangga luwe iki kanono aku. Nggih, Lajeng. Kula kanggo buang tilas Yuyun. Nggih. Ayo enggal ninggalake ing papan kene bali ing blambangan. Nggih, ngestaken dawuh monggo.